Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismail. Halo pemirsa, selamat pagi. Kali ini Mbak Isma mau masak pemirsa. Yo berngayat, gak krungu guys, enek wong meninggal. Bojone Mbah Mur, ya Allah. Muga yo diparingi jembar kubure. Padang dalane ya pemirsa, iki mau ngayat gak keri soalnya po dik keri ki engko mak iki wis keri dadine Mbak Isma ra keri engko nek dik keri bingung no marane kancane pemirsa. Soalnya mau Mbak Deni yo pe sekolah. Ape ngewek sarapan mbek apa le? Sarapane Ambek nugget. nugget sopo? Ayam goreng. Iya. Kita goreng ayam, goreng ayam. Koyo uping-uping. Iki alhamdulillah DPR wis sembuh guys. Dingi kae awake panas pirang-pirang dino. Urung gak sembuh kalau ngomong sembuh. Urung sembuh. Karek pileke kuwi jenenge pilek. Watu umbele sik mbeler guys. Sepeda rusak rem wis dibenakno nangin di bengi. Nek apa tuku jajan numpak sepeda. Losan. Njuleki tripod. Goreng ayam ki dingi kae tumbas ning gone Mbak Erna. Yo. Ngono kuwi lho, apa? Murah meriah, guys. Mbak Deni wah, pagi-pagi sekali wis keringetan koyo ngene gobyos rasane. Ungkep, guys. Kali iki ape masak ayam goreng wis tak marinasi ning gone kulkas yo. Mari tak bacok-bacok terus tak bumboni misan dadi nek goreng karek goreng, jegur. Jengki dik bengi padha turu kene, padha kerah munggah ning gone anu pemirsa. Munggah ning anunan. Iki dik tak critani. Apa jenenge iki lho? Montore dititipno pemirsa. Wong iki wis budal ning Bali. Malah apa jenenge iki? Montore keri. Ape dipaketno wonge budal dhisik, guys. Lah ditinggal bisi ora roh apa jenenge? Ora roh montore akhirnya dijipuk. Montore kancane Mbah Pandi yo. Ning gone randu kono. Per kowe nek tuku jajan aja mbemet ae. Angkat sana itu. Aja mbemet ae. Diseneni. Maknine. Aja neritis yo nek dolan kuwi sing apik nek dolanan. Kowe nek ape dolan endi yo kondo. Nek iki gentonge pecah, guys. Dijungkok-jungkok anan telu. Kuwi apa jenenge? Kucing turu kene kucing iki. Tapi dik bengi paling ning kamar kono lho, Pak. Iya kaya anu. Tapi ngedono iwak re. Malah junguk neh. Iki Pak Riko yo dik bareng dik sore nelpon pemirsa, lembur terus alhamdulillah nek gak udan yo lembur sampai jam 10. Kerjaane itu di Subang ternyata. Jawa Barat kono pemirsa. Waduh, teko konoe pagi yo sampai koyo kene Jakarta. Tak kira ki ning Magelang kono gak ero yo. Wong yo ora ngerti nek ning dikira ning Magelang kono andenge Jogja cedhak delalah. Malah ning Subang Jawa Barat. Tak dono guys iwake dadi es. Dik bengi teleponan. Nek istirahat awan yo telepon. Tak gawani HP-ne Peri soalnya HP-ne hilang ae. Tujuan yo ngono kuwi pemirsa. Komunikasi ndina nek leren. Telepon anake bojone. Bar tak kuras. Oh, tak ada kotak seperti ini. Iki lele. Dong telo. Sawi, lombok, dong minyak, terong, tempe. Semua ada. Telur rebus. Nah, guys. Nah, tinggal digoreng. Kita bumbuni tumbar bawang, kunir, enek laos, kencur.
Ambune sedep guys, tinggal kita goreng. Oh iya, sebelum goreng Mbak Isma masak nasi dulu ya. Kita tak cuci. Nih guys. Beras di tong. Nek wong kene. Ora ndek genuk. Dan sakmene ae ya. Nek iwake mesti peri iki mau nganangan. Wis sakmono ae guys. Wong aku mbek dik peri tok. Mbok timbang kebuang dan basi. Dalan loro iki yo beras guys. Oh. Jadi toples lho. Beras ning kono ning kene. Iki pas zakat kae. Entuk. Iki konggone bude tinggal sakmene sok entek kongkon ronone guys. Soale gak iso gowo kabeh dikek basak ning randu iki. Isone mek digowo saithik. Saithik ngomangan. Oke, kita pususi, tak kayak tripod sik. Masang tripod dulu ya. Tripod iki kudu sempal njaluk di lem. Sinar matahari. Silo guys. Ini benar. Silau. Susi. Nek beras kok panenane nang desa iki enuk ulen beras. Jadi gak perlu pakai air banyak-banyak pemirsa, saiki air. Santai pemirsa. Ini lali malah tak tuku kadang. Jadi ini nek mbek diperi iki mangan apa enake soalnya diperi sambel ya doyan. Apa ae doyan tanpa memilih-milih. Masak kata tak dhewekno pemirsa ya wis. Masake kuwi ya dipangan kuwi. Wis kasih air galon ya guys. Kakean lemes-lemes.
Aja ngono, Pak. Aja mbok bleter to. Aku nyilek duit. Bleter ae. Duit ah. Duit endi? Sipuk nang tas ibuke. Neng. Bari nek rada dikeki duit. Rese. Tak rere Guys. Besok. Brambang, bawang. Iki kemarin tuku ki 5.000 sak mene pemirsa. 3.000. Iki 1.000. Nah, terus ki 2.000. Oke, kita penyambel goreng ayam. Tadi lombok, guys. Tadi kita nyambel tomat. Ini dicuci. Goreng ayam, nyambel tomat, wis beres. Lomboknya godi-godi. Lombok sawah. Wis nyambel saiki ae, guys. Diperi iki yo seneng sambel. Nek mami tekok sambel. Tekok sambel, guys, nek mangan, guys. Ambek sambel mau. Soale seneng. Ngono lawoke ayam. Senengane iki ayam. Nek ngono lele. Telur ki arang nek ra njaluk ki ora tau goreng endhog, guys. Endhog dheke gak patek doyan. Senengane yo ngono kuwi lele. Ayam tapi nek nek lawoke cuma tempe yo meneng ae, gak tau tek njaluk ki yo gak tau. Nek matan-matan tok. Mie ndik bengi ya bar ditukokno mie nange. Mie ayam wis mapan turu ya diceluk. Ngene nek urung turu ya mangan bengi padha wae. Nyambel tomat iki akeh brambange luwih enak. Timbang bawange. Karena nek goreng ayam gadoke nyambel, guys. Nyambel tomat. Yes, berarti kita cuci. Kon masake simple ya kali iki. Ora masak sing reno-reno, guys. Sing mangan mau ambek diperi. Oke, kita cuci dulu sambel buat sambel tomat. Cuma tak endek. Ampesan ketemu kadang ngambil tomat dikit, guys. Belas kasih ditutup. Nek dimarinasi iki rupane cantik ya, guys. Rupane ayu iki tak kei kunir dadine ya meni. Leger ini. Karena nggo empon-empon kaya laos, salam, seri terus godhog. Kita lanjut nyambel dulu, guys. Iki terasine iki sampai nggawa konggone randi. Soale terasi kono ki pinik. Nek nyambel mentah ora kaya terasi dene wong kono, guys.
tomat itu favorit Pak Riko. Sambal tomat, goreng tempe, lele ngono seneng, tapi nek kok jangan menir botok, jangan asem, malah gak doyan nek kecuali lodeh pemirsa. Sing kangkung ora pateko. Nek Peri kan kabeh doyan, sambel doyan. Wis pokoknya neriman banget nek Dik Peri pemirsa. Sambel apa ae doyan, sambel pindang, sambel terong, sambel apa ae doyan. Kok malah nek mangan kok sambel. Sambel mentah doyan kok. Nek Dik Peri. Apa kae? Ayam. Ayam goreng kayak ipin-ipin. Kenapa? Enggak. Pak, aku mau pergi, Pak. Oke. Roti. Dura aja up. Kayak ini pura. Iya, rapi. Ini Doraemon tuh. Apa jenenge? Doraemon. Apa Iya, rapi. Tapi apa jenenge? Panganan apa? Ora. Jenenge apa? Panganan apa? Dora ya i. Nyumpang jajal iki lho pemirsane ben roh rasane. Nah, kok mbulir-mbulir kaya panganane Doraemon. Kok enek-enek ae. Panganane Doraemon kok roti empuk ngono kuwi. Regane 2.000. Ini pemirsa goreng 4 ae gak tak goreng kabeh. Engko nek enak goreng dadak ape mangan ngono lho. Wis sak lawon tok. Soale mau wong loro goreng kabeh kok gak nganu. Kemarin ki tak masak separuh pemirsa, tak asem-asem juga di konten. Kok asem-asem terus. Ini mak wis tak kei sak mangkok. Pas tak asem-asem ki kali iki karek tak goreng. Goreng Dik Peri dadine ya bisa digoreng kabeh ya. Duh kena angus. Wis penyambel, guys. Kei garam. Dono terasini. Nyedap rasa. Terasini tak goreng. Oh. Ini ki pemirsa, ki terasi sing urang tomat apa ya? Asli urang, enak aman seger. Terus kita kasih gula. Ini tomat pakai gula, guys. Biar enak. Kita ulek, kita klemein. Bismillahirrahmanirrahim. Aku lagi enek Kak Riko ki masak santai. Saeneke, mangan saeneke ngono pemirsa. Mak nglayat ya, Keri.
Isma mulih soalnya dek beri kok gimana pemelok kok aku ngomong nek sedelok ora keri soalnya nek keri kuwi engko suwi sampe wawan jadi ben salah siji mae sing keri mae iki biasa nek liwat ning pasar dititipi blonjo ngono kalau pemirsa jadi ini kudu keri gak penak Mbah Mur sing gawene dikasih karo pemirsa sing suamine kakike nganu pemirsa gak punya kaki ya sing gawene nggo tongkat tapi cek tetep semangatnya gede mergawene yang rosokan pemirsa nek mergawe oke sambele ready wis mulai kontennya tak tutup ya guys masak-masak hari ini Mbak Isma nyambel tomat karo goreng ayam wis ngono Mbak Isma pamit ya terima kasih wis selalu mengikuti kegiatan Mbak Deni Isma Ais selalu menonton mensupport ngei saran masukan semangat ning kami ya pemirsa kontennya kali ini wis ngono ning omah ya masak ya pemirsa ya masak ya mangan ya metu rambut dino guys ya kolo-kolo ya dadi niki mumpung ning omah ya tak konten masak engko resik-resik ya tak konten resik-resik wis ngono ae pemirsa isane konten Mbak Isma ya ngene iki ya Mbak Isma pamit sepurane sing akeh nek enek tutur katane Mbak Isma sing kleru kurang berkenan sing ngewe nyinggung kalian semua ya sepurane sing akeh Mbak Isma pamit pokoknya matur nuwun ya berkat kalian semua wis selalu support Mbak Isma pamit cek titik lo ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sambelnya tak goreng guys, ben gak mambu. Ini sambel goreng.